Dari mana datangnya lintang? Seneng ku yang ini Dendang Semarang nganggo leren barang. Nggih, Pak. Ngerti nek karepane wong sepuh iki leren. Iya, Nduk. Sek, Mbak Sek. Nggih, Pak, siap. Iki jane upama ora pesek aku ora kelangenan asih. Nek ya pesekmu sing marang Sing kelangenan. marang ngangeni nggih peseke niku nggih, Ya Pak. kuwi aku bengi barang lindur ngipi gara-gara pesekmu. Iya. Sirku ya ngono, cilik ora tak ulu nduk wene nang gedene sempono lek ngulu piye. Ikan cucut, ikan di laut. Pripun Pak Parno? Aku marang ngelirik lor lek nggone kono. Ajeng mlengko ngriki Mbak ngilirik Mbak Rini napa pekewuh, Mbak? Kaceke ya ngono lho Mas Lah Dar. nggih. Ki ana piyayi kaya ngono mbiyen laire kopo. Lah nggih. Iya, Ketoke Dik. pas Padang niku lek. Ayo Dik pesek, iki kanca-kanca aja teko koetan sakmene mbake.
amba seni yen besengot wimbuh matut nyata jatme kamrak ati aduh lestari ya tan lilo kinggang sarikma nadyan bebasane kalingan kadang sak lembar nimas kaya was kecapan rasa sengsem meringatiku pacane sarama asri jerope tenaku tansah kumur eman-eman wos lumayan among nimas parang ningsih. Bocil karo disuting. Widodeksa Mbak Endang. Ibu Pupon. Panjenenganipun Dek Aryani. Ibu Parmi. Gede. Salajengipun Ibu Semi. Wilajeng Ade Ayu Sulastri. Ade Ayu Ika. Mbak Nikni. Wilajeng Ade Ayu Nur Ida di Yeni. Di Erna. Mbak Weda. Sumini. Ririn. Rindi. Bintang tamu saka Ngawi DK. Panjenenganipun Dek Armi, Dek Selva Marpuah ing Wekasan Dewi. Nuting gendeng pinatut kelawan wirama dipun jadah
tasih muten urung ayo rong layon aneng kutho purapa perang tanding lan urung tanding mo kari yomo
junjung rene. Mbok. Yen. Rene ya. Tak junjung, tak bopong rek. Kowe nang ngebuk ora nambuk. Lawase kowe lunga pamit karo aku wong ayu pepujanku ati susah awas rasa kangen rapi semari pripun Kang Mas yo mong dikyati wong sing tak tresnani lah piye Dik piye Mas piye rasane piye Dik enak Mas enak Dik heeh nek penak yo lebokne nano oke oke masukin ya Mas oke
sliramu kang bisa nambani ganti siapa? Ganti Bu Parmi. Ya. Ngarep. Piye toki? Mohon maaf mami-mami. Mohon maaf mami-mami. Piye Mas Dar? Piye? Bagaimana? Bu Parmi kira sing takon ngarep Mbak Rini. Kan Mantap. ketok wedi kan nduk nduk nduk. Malah mantep kok Mas. Wah. Gede ning manis lah. Lah iya to. Tuwa sing penting paringan sehat, panjang umur. Nggih. Gambas. Pek tuwa gambas piye? Ijek tua, wis tua tapi jek bergas. Tua gambas. Senajan tuwa sih bergas Mbah Tamin. Piye ceritane Mbah Tamin? Mas Dar. Ora apa-apa. Bu Piye? Parmi iki ngomong nek wis tuwa to, Eli jek gelem. Wih. Eli jek gelem. Cocok El. Lho, Nggo jamu El. loro iki Eli, oke. Nggo jamu El. Nika Bu. Eli nika namine. Iya. Yuk nganggo duduk ya mau, nganggo duduk sedela. Ayo Mas. Oh duduk. Ya ini ngarep neh. Ambung kok gelem aku. Hah? Banter tok wae. Banterke. Wis penak. Ya. Ya. Masuk. Duduknya sing kalem oh. Aja semalang wong dados tresnaku iki ra bakal layu ora suwe aku bali bisa sumanding oh ing sisihmu. Ugi lijaraipun Mbah War saking Bloko. Ugi badhe kagungan rasa tanggal 1 bulan 7. Odek Yati sliramu sing paling tak tresnani. Tenane Mas. Najan ana wong ayu, aku ora bakal ganti. Rep. Mergo sliramu dik Hele. wis kadung mlebu neng ati. Gombal. Najan wong wedok 1000 sing tak pilih ya tetep siji. Oke. Dipilih siji maksudnya nek metu ya liyane ya ono ngono. Monggo Mas Kiran. Jogete semene bane Mas Darmadi. Kira iki slawe. Seniwati Nggih Kang Mas. kok ya sing ati-ati nyambut gawe sing gemilan setiti yen entuk saweran Mas Darmadi Mas Kiran kok ya dibagi Nggih mengko Mas. tak dongakno bisa munggah haji. Amin. Pesan kira tambah ade tepuh. Kadhereken bajatno. Jroning Pemuda ing Kabupaten Pagarti. Datang ke sapi saking Kopo. Mbah Ngadi saking Suru. Batapen saking Komplang Tengah Masugiyo saking Gedung Watu.
kembang kencur ayam tantra Tayang kasih denatur bakal lali iya Kang Mas mimiti balik kakung enak karo miring saja ibune Mbak RT sinden sendoning prada Mas iya bune iki piye ya Mas Bu ya ramane dhewe rojak minco asem cereme Mas ketok motong yen adoh mae sepur ngidul momo cereme bali ngalor sepur kosongan yen kumpul aja rame-rame mono barang colongan mlaku ning Semarang ono cedhake Mbak Rama kowe yen seneng Mbak ya sing tenanan ya Mas ya Bu yen ra tenan atiku gelo ning Semarang kok nonton kronco iya sayang lagune Bengawan Solo orang larang wong wedok wangso wadon lalali anak lan bojo ayo Mas iki piye Mas ya Bu ya ramane dhewe iwak yu ning pinggir kali rupane ayu tur pinter ngaji nyemplung kali ra bisa menas krekel-krekel gune lan watu jantung ati ra bisa ikhlas yen kok ikhlas kok ra bisa turu ya ngono ya Mas ya Mas ramane tole anda taline tutus ora bondo pokoke
rondo cilik ondo-ondonan Iya sayang. ondo gede ondo tenanan rondo cilik rondo rondonan Yo yo. rondo gede rondo tenanan Ning Jepara tuku duren. Isine duren jenenge toge. terus Aku kerja Mas gak duwe leren. iya Matane cek ora duwe duwe. paling enak mangan duren mangan duren matek ning kowe paling penak duwe bojo sinden golek duwit Mas Budi putih-putih api oh enake yen wong iso seneng atine ayo seneng padha beksa kene daleme Pak Kasno ya sing gawe ngelunjen naras rakin rahayu ngrembaka ya karawitane monggo Bapak Narimo Bapak Darman berperhatisaken Ode Lastri Iya Mas. najan cilik Terus? ya ngangeni Oh ya? ning sayangi Iya Mas. tresnane ra tau gemati Mati to Tri. pedhot siji sesuk-esuk golek ganti Jo to Mas. ya entuke ya ra gemati Lastri beksanipun Mbah Gino Gabuk ugi Pak Kaseno saking Blandungan Pak Sigit saking Andasaku Asugiman saking Singgih panjenenganipun Mbah Wito saking Gimbol Kunesi carane kaya ngapa kangga ora yoga pang manis repos ito can dia stress bicarane
Surabayan Surabayan ketan parane jajal pisan mung gedhek wae. Oh alah sakno sak. Pisanan kok Bu. Pisanan ngono kuwi ya. Ya ngono kuwi ya. Redeg. Numpak becak bayar setali kula boten numpak tetep melu busem. Nang ya Mas. Alhamdulillah Mbah Bagong. Mbah Bagong ini lho Bro. Ono iya Mbah. Kene Gung. Ono iya. Lah matur suwun Mbah Bagong. Jatah mie ayam. Rabuto Maloci betul Mas Yus wonten ing Kali Jambi. Wilujeng siang wilujeng hampir sani. Bagi Arton wonten Taiwan. Mas Wanto sopir wonten ing Dabuk. Mbak Limbuk wonten ing Bedeg keparang monitor. Inandi pangestu multimedia live streaming. Para pinadong kata-kata abdi dalam Rahayu Keremboko Mas Ratno anak sahabat pada rasa gending Bandung Ninggahipun Manyar Sewu Bandung Manyar Sewu
Sinengguyu kadang-kadang abdi dalem Dimas Nada ingkang wijil saking Bayurip Jenderal Sregen Asri kanthi janjinipun Dimas Sukadi dasar sone kepenak pas rebele pas pun abadingkan sinarengan kinanti pangestu multimedia live streaming ingkang kawagum jinipun Bapak Sukasno ingkang mapan wonten padukan Telo Jendar Sragen Sawi Tengah Indonesia. Pesan kehormatan jinipun Raka Mas Hartono saking Kebon Waru yang sudah ke tanggal 11 bulan gangsal. Panjenengan Raka Mas Laman saking Kedul Bajur Jendar. Jinipun Mbah Sri Lasio saking Butan. Mas Pelok 5 saking Dugo Bendari. Pak Man Kuning saking Klegon. Siaga ganti Mas Ratno wilanganipun 6 wis jangkep saking Kilen 3 saking Wetan 3. Surabaya Entine bingung jambak tinggal lunga. Aja kok tinggal lunga sayang. Tenan ya Mas. Ya yo aku nek kene teko ku sore. Jalan apa? So Kropara Wirosari sayang terus kono sing penak kene setengah mati. bocah enek Mas. Ning kene ya wonge sambele caos. Mas Kiram arep ngajak jebul urung duwe ongkos. Durung tenan sayang. Walah to Mas. Dobate kosong. Utak sik wae. Pengen sayang aku. Sepur dilumpati ajur umur ayo transmigrasi wong loro ngono sayang saya roko karo kancane Rama pandan
sawang mangu Para kencan kok bisa ketemu. ya malah seneng to Yai Nang aja matine ya, Mas. kok dolan gitu lek seragen wong ayu Kali-kali. Mas Karmadi dijak ya sak kok ben karo Rindy kok karo Lastri Kanggo saya tiket yau Satya hari jamu godhonge kecubung suwere ketemu ning ati bingung ngrungokno lagune samiran manyar sewu banyu masak Sari jambo godhonge koniran sawira ketemu dadi pikiran ngrungokno lagu Tunggu lagu lakune samiran Manyar sewu banyu masan Pak Made Mbak Rini, besok Pak Kasno niku gelisah. Seliramu urung teko gelisah. Iki Rini teko apa ora to Ki? Niki pun dugi, Mas. Lah iya. Besok jam 11 kurang seperempat gelisah Pak Kasno. Tambah cantik ya Mas Darmadi. Alamatnya kleru. Monggo Yai. Yo. Daya-daya jumeneng Yai. Mbah Uti Semi. Mbah Uti Semi. Sampun kapiarsa unggeling gending Bandung Pratandha para tamu ingkang sampun nampi nawala sampur pakurmatan daya dijengkara saking sasana palenggahan
tumuju wonten ing lelangan beksan. Yo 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 yo. Ingkang kinabekten panjenenganipun Bapak Kadi saking Sikut. Oh, saking Legok nggih. Oke, Mbah Agung, Mbah Nate Ompong. Oke, Mas Sumanto saking Bligi. Oke, Mbah Tri saking Kedu. Tasih kirang setunggal. Oke, panjenenganipun Mbak Sis wata saking Belado Kanjenan. Cium cirim beluran yani apa? Sampun tinata jangkep para kadang. Bandung Surabaya Atine bingung jambak tinggal lunga sakno saknoti tripit-tripit endene iya ngono pipimu ana opane hatimu piye-piye gemeter uti iya ngono ngono kuwi kusemi sing tembok adeng celone jarine kapok kok njaluk maneh Mbah Bagong njaluk maneh Mbak Bagong tang manis aja ngesuk nggo mundhak sungu sesuk wis ora padha timun sigarane yuk dibangun rumah tanggane bangun rumah tangan radaan ya ngono ngono kuwi kandas luas marati aja leren yen jangkane durung takkan suwe ora jamu jamu ora suwe suwe ora jamu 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 ora bisa suwe sak suwene ana udan awu godhong telolo salase sak suwene ana ledek ayu-ayu among tamu wedang bulan aku seneng nyawang sepedane sayang siji bir kone dalu
Perhatian HP diselehno dipateni. HP. Sing nggawa HP dipateni aja ta. Ya jogete sing pinggir kulon rada tengah rene, aja nang pinggir ae. Dinijunipun si Baparno kadhiraken panjenenganipun Bapak Wasio saking Bethek kados sepuh Mas Kiran MC saking Legok Pak Ramli Malik Baparno arep Ramli Mas Kiran Kanjeng Toro limpah pasane kras yo yo nemen-nemen
Panggonane meja langan kursi iku mono palungguane panggonane organisasi iku mono rak persatuane Wis kapireng kanthi cetha tur malelo gamblang tur ijek kumyung suarane kadang-kadang abdi dalem rahayu ngrembaka Mas Ratno makarya sinarengan Dimas Nada audio sound system profesional kinandi pangestu multimedia live streaming ingkang kawangku beginipun Bapak Sukasno mapan wonten Padukuhan Kelo Desa Jendar Kecamatan Jendar dan Sragen Asri Jawi Tengah Indonesia kadang Widabeksa Widawati keparang siyaga ing gati kang ratu lawuh para tamu ingkang drijian nabi nawala tandha beksa waranggono kathah saged wonten wilanganipun kalih dasa piyayi ingkang kaparagan diajeng parmi diajeng semi Adayu Aryani kami witi diundang sinden di Astri Cino sendone diundang di Yeni Adayu Andi di Dewi di Arni di Ririn di Tegal di Tino Adayu Rindi
sripi Nur Indah lambehane ada Yusrini pesanipun Mbah Lurah Desa Pandian Bapak Suparno kadhereken dagang Indang Indo Sobat Darmin warung kopi Seni Margo Mulyo kadang kula kinasih Bapak Sadi Daging Sapi saking Bungkus jroning suka sajeng kemane Bapak Suroyo Daging Sapi saking Plosobo kudu eleh lan was pada angin mangidit milir arum arum lumrah Banjaran Sari angin mangidit milir arum arum lumrah Banjaran Sari kang yatesna yang sekarana yang si kumbang niku antuk sajatine madu serenane nungralan lasu kabare lare Jumi dari garing lumayan ning awang-awang menclak Mbah Lurah pengen dolane nggonamu dulu karo Mbah Kawinsu karo Mas Bagong Kumbang ayo Bu ayo mas ayo mas ayo ayo mas ayo ayo iki piye iki piye enake Paling penak kowe ning dhuwur wae. mati dhewe dandang rintik-rintik
landing go ganjel pawon godhong gedang separuh wae Iya sayang. arep nyanyi durung kelakon trimo nyawa ning kelo kene Awet toy, awet toy, awet toy. Tadang. Ayo yo. Desa Gunung. Bu ale. Buta ijo kecemplung kolam. nah, terus Ora duwe bojo. ora masalah Ae. hae Ae. ora dibojo gak masalah baru ra mung kono Ya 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 ya. Bu Parmila. Ya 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 ya. Ya yo ya yo. Dapat simak maning dhewe kapur barus rupane abang nyambut gawe terus dibayar ijo-ijo di kamar tuku sego ra ono iwake duwe bojo kakean pola luwuk bojo penak awake Wang manis manis penake Toleng iwak iyune ngepinggir kali dan terus de bojo ayu nglarakne ati iwak lele ae kari lelene ombak-ombak banyune segara yen kowe gelem tak sambi ngemse yen ra gelem golek oliyo bapak simak rahmaning dhewe kembang sukun lekare sore sing guyub rukun karo kancane jalani lepas ora bunyi wis tuwek aja suwe-suwe bapak yo desyo kawin dewa-dewa ning mola au bisa cek Sinati Pangestu Multimedia. Ika rene nduk Ika Pupu dada Pupu dada Pupu dada buka
iya ya Mbak Kasno ya. Bagina. Mbak Darmo saking jenengan, Mbak Marjo, Pak Damin RT, Mas Warok. Pak Kasiman. Pak Kasiman ugi panjenenganipun Pak Rasmo saking Kedu. Nggih Mbak Satir saking Kedu. Iya iya Jroning gending rina Tutawani Rama Bandung Surabaya Yen murung tak tinggal kliyo Mas aja iya iya Ya Mas Ngomongan apa kiyo Mangyara raja irang-irang gorengan jagung Terus ati seneng diklawani nembung kok ya nembung to Mas tembungno Sopo Mas kae Rama iya iya masa sopir Salokune wong ngerti pikirane raja piping wana upane dik Sonatimu piye rasane Mas Dek tanpa aku piye rasane lho dik Nah ya ayem tentrem to Kang Mas iya iya Nes saksung salokune wong marati pikirane raja Miko sukatian tulantul pikire banget ra bisa kumpul Momong Bang Asno yo yo oh yo Ya Mas yo Mas Uwi kenyang Mas Yen ra Mas mati aku ya omong katok abang lambi yo abang dik sandal jigit kanggo kacamata biyen kowe sayang aku yo sayang saiki ra duwe dik mbok sia-sia cocok cocok Suwir dadi selawe dik jika papat garis likur dipikar dikira melu duwe ora liwat wong dadi sedulur
kopi ati seneng ra duwe bingung ana prawan sajake gemati kene abeng kono ya abeng kodhong ke warung kene sayang kono tak sayang Pak Narti Kucing mung seliramu kapusi tenang yo mas rama-rama Crit. Lah niki Pak Kas